dalu pepanggihan monggo kesandungipun tak dugi-dugine kula nyobi sampean rumiyin monggo kesandung rasa kelingan marang wong sikit kalaning panjenengan netra tumandem rasa ing ati Duh Kang Mas mugi paduka anam biya branta ya kaya ngene iki abot-abote wong tresno kalingono wong tresno nges nyebrang segara mesti kakaladen lampahi nadyan korban jiwa tumrapekan
Matur sembah nuwun.